awak dhewe ning kene iki. Dah awak dhewe dasi niki. Iya ta? Omonganmu ki lho awake dhewe dasi niki. Wis awake dhewe tok mlaku ngono. Omong ki sing penak. Dari ngejak nyambut gawe. Maksudnya awake dhewe dicampur das. Yo ora wong, mosok awak kok dicampur. Yo. Maksudnya awake rombongan kuwi karo ndas, ngono lho. Yo ora penak awak rombongan dasi sitok apa yo. Iku kok Wong mung sing penak to lho, Cok. Awake dhewe nyangking das, ngono lho. Kaya nek kuwi. Dadi lek rene tak ngene iki nyangking das ngene. Ah, angel to kuwi. Awake komplit sak dase. Ngono lho. Heeh, iki awak komplit. Dicampur ndas, sandase. Heeh. Ki wis do gelem nyambet gawe to. Gelem no. Nah. Wis gerak tenan to. Tenan. Iya, yo. Ayo. Poso rencanane arep keliling. Poso. Matur. Iya, iya. Pas sepi ra apa-apa. Heeh. Keliling. Kuwi rencanane neng luar Jawa. Welok. Pertama-tama. Pertama-tama. Kuwi neng Lampung. Waduh. Limang dino. Wah, iya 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 iya. Bablas neng Palembang limang dino. Wah, 10 dino wis aris. Tengko neng Kalimantan. Kuwi Banjarmasin limang dino. Heeh. Tengko neng di kuwi Tarakan limang dino. 20 dino nyambut gawe. Wah, kedur, kedur. Belum to? Belum. Kedur kok. Ku bablas neng Kulewali Mandar limang dino. Neng Makassar limang dino. Wah, ora leren. Sesasi boleh pas bodo godet. Lah iya. Sesasi to? Heeh. Nggo penutupe ade main neng kene nek. Neng kene nek. Heeh. Lah bodo ora mulih. Ora sah mulih. Iki iki lak 30 dino. 30 dino. Kuwi saben 10 dino. Kuwi anggarane awake dhewe main setengah jam. Kuwi dianggar 50 juta. Matuk wis yo. Dadi lek 30 dino berarti wis 150. 150 juta. Juta. Nah. Oh, nggih biaya pesawat. Heeh. 150 juta to? Heeh. Kuwi 1 juta pesawate. Kuwi motor mabure modele kaya ngopo? Kuwi yo gawe tiket yo. Yo gawe no, ku motor mabure kelak rono-rono. Alah ora usah nganu nggo, tampal kowe nek motor mabur liwat cantolke awak dhewe geret rono. Ban. Ana wong gatel motor mabur iki. Sik busan ono. Kuwi 100 juta kuwi golek motor mabur sing dijamin dengan keamanannya. Dadi kuwi dikontrak. Kontrak. Oh sing ora enek setinge, ora enek setire lho. Sik to. Motor mabur enek setire terus sing otomatis. Kuwi gelem ra? Gelem. 100 juta karek pira 50 to? 50. Tinggi hotele 40 juta. Tapi sik diturani ya kasur. Turu ki lek hotele apik. Kuwi ning awak dadi sehat, kuwi nyambet gawe iso maksimal, berase. Oh iya iya iya. Cek piro 10 to? 10. 10 juta kuwi dige konsumsi utawa nggih mangan awake dhewe kuwi 9 juta. Pas kuwi posisi ning kono 30 dino ya. Heeh, 9 juta kuwi ya cukup to? Cukup. Cek 1 juta to? Heeh. 1 juta nggih biaya pengobatan kuwi 750. 750.000. Obat to 750. Lah 10 30 dina lho terus. Ah tuku koyo kuwi lho. Ki luar negeri kok koyo. Apa dikeroki, Jo? Nah. Ora, ora dikeroki. Kuwi lho biayane, gelem ra? Ya, wis. Cek pira 250 to? 250. 250 kok nggih lain-lain nggih nyewa kostum. Gaiki ngapa? Ora, wong nggone kudu ganti-ganti lho. Oh iya iya iya. Kuwi 200.000. 200.000. Cek 50 to? 50. Cek 50 terus karo nggih tuku peniti apa tetek bengek. Wih, minggu 35, oh, minggu 5.000. Cik 15.000 toh? 15.000. Didung wong telu, ye. Anggarane mau piro? 150 juta. Ya, bagi iku sih. Ada wong mulih bodoh kok nomornya 5.000. Kok ada toh? 30 dina lho, Cak. Lah iya, karena gelem orang yang penting keseniannya bisa berkembang. Gelemnya gelem semangatnya itu sehingga rasa-rasa. Aja perkara semangate, sing penting iki mutu kesenian. Nominali keri. 5.000 aja lu mutu kuwi ra. Apa ngamu. Lek sing kondang perkara sing penting jeneng sik perkara jenang kuwi lek teko.
Oh iya, pamer sih. Oh iya, apa-apa? Nah iya. Saiki yo. Latihan. Eh? Latihan sih. Masa Allah. Anggaran 5000 aku latihan, dodok. Ini walet gue latihan pura tekor gue. Ora apa-apa, wis dong kok sing nambeli aku ora masalah. Alatnya apa? Alatnya beduk. Duh, sak mana gedine? Sing sijine. Karo tipung. Tipung. Karo gendang. Ngampil, Mas. Weh, barane. Nah, itu 150 juta ya buat latihan. Buat apa? 5000 deh. Kongkret bro, cari ini bude untuk mie ayam sak mangkok yang kok telung puluh dino. Mie ayam tanpa es. Bro. Eh. Nah, kayak gini. Nah, latihan seni tradisional. Ya. Kentrung gaya baru. Wah, kentrung gaya baru. Tipungmu, kayak di tengah. Kayak kono. Jadi ben genah. Jadi pengenalan seni tradisional. Apa-apa nek jenenge kok dikenalke? Ya no, kendange kentrung ki beda, tipunge modele beda, didore modele beda. Oh. Ya ta? Nah, kentrung ki kendange iki. Ora ora. Tipo. Aku kendang yo apa? Ya sip, didore. Aja banter-banter. Wah, aku kok deseng muni kok kok oh, bantre ram nutukmu kuwi lho kok deseng muni kok iso kok deseng muni tanganmu sing sing irama ngono kok sa ngawut kaget ngatian mau ditabuh sing salah aku nanti kaget nanti kaget sing irama ngono lho ngene lho lek terus irama niki nah dere kuwi ning masjid. Gacare kon irama. Irama ya wadung mabuhe ping penak ngono lho. Lah kok penak 5000 kok jaluk penak. Ya aja kuwi. Sing penting iki keseniane iki lah. Alah penting apa. Yo, balik ya, mulai ya. Disenggaki. Lah kowe ra kondo. Kondo. Disenggaki. Ngono. Ya ngono ya jenenge ora ora mudeng kok ya. Ditikandani. Kosek. Jane kok nyedak. Piye to, Jo? Senggane iki engko. Oh, alah. Senggane iki ndi? Garing kok. Ayo ngenteni ya. Lah yo ngenteni ta. Maksude iki engko tetu ra meneng ngono kuwi ya kere. Lah maksude iki saiki lho. Kosek. Wangel mentok ja. Ngene tak dituti. Tak dang tak dang tak dang tak gentak gentung. Tung tang tung tung tang tung tung tang tung tung tang lho. Oh alah, langkur kaya ngono iki. Ngomong mau. Ngudaro ae lele. Piye menah? Kok satudor iso gawe cangkem iki piye? Lah gawe apa? Alat iki lho ditabuh. Lah kowe ra kandha gawe alat ngono. Ditabuh lho. Ya kene manut dhek. Dikai jogetan sing apik. 5000 nek apa? Nari, dikai tarian. Hah? Dikai tarian. Tarian iki, Bang. Ya joget. Joget. Kok aku joget madok. Ora apa-apa, sing penting iku lan latihan joget sih. Ya pak bayi 5000 tambah joget. Tambah nega. Iki latihan dok jadi iki tambah joget. Dikeki ben spektakuler kita. Ya ampun, ya ampun. Nek kaya joget ya penak ya.
Jangkrik. Kayak joget ki penak. Joget brutu ning raine lho. Joget. Jare kok joget aja. Joget ora sopan blas. Wis ora lagi joget, ora lagi. Ana joget kon sopan 5000 kok njur sopan. Ora kan joget. Eh? Ora lagi joget. Ora ge joget. Lah. Jane iki karepku piye to, Jo? Pelatihan kok marahi. Ora iki jane tenanan pora. Tenanan. Wah. Tuh sakit nyutoy ya, Bon. Nah, tuh sakit apa? Oh, 5000 gue mulai berangkat. Gue jomu. Lah saya kira sesasi kok 5000 mulai pernah berangkat. Sing penting keseniannya bermutu. Kalah mutu apa? Rai kok mutu? Yo, saya kira mulai kentrong. Leren mas. Oh, saya leren batu leh. Kentrong, tengok terus tiga item bang. Oh ya, nyanyi, nyanyi, tebak. Eh, nyanyi sana. Eh. Ngedasar kau keong racun, baru ken aduh. Begi cari kita sora. Cari kau nyanyi tojo. Nyanyi kyo sampai pre nyanyi ono kentru kok keong. Kentru sampai keong racun ni lah. Oh, nyanyi kok tembang. Tembang. Tembak. Ah, nembang aku no. Tembang kok kiyo pratu. Nyanyi kiyo pratu. Yo. Tak nembak jo. Ya. Iki piye. Ambo-ambo raro jawane. Aku ngono mung manut bae den botel padha gendenge nyambet gawe lah nyambut gawe 5000 nek ra wong gedeng apa aja 5000 ne nyambut gawe ngono lho kak arep pocok karepku wis yo. Kembang jagung di poklek Cino. Jare nopo? Saku. Nyapa? Lake jare iki. Mosok kok bunyi nyapa? Genah no, Gang. Kowe iki genah apa ora? Ngapa? Cino iki sugih ndek toko ndek pabrik. Nah, kira-kira bayar wong e kuat. Iso blusukan poklek kembang jagung iki ngopo? Dong parian kok diprotes. Ya protes kok pariamu ora mutu kok. Oh, parian ora mutu. Ngono kok seni kon mutu iki kok ngendi? Loh, alah. Parian iki sing mutu. Mutu. Eh, tak parian. Ya, ya. Parianmu sing piye modele? Parian iki sing mutu. Piye? Singkat, Kat. Padat, mudah dimengerti. Nah, iki lho. Kuwi. Iki sing iki jale wong iki. Parian singkat, padat, mudah dimengerti. Nah. Sing bermutu. Montar mabur memot kukusan mabur ngulon ora jane labemu ki mau ngomongke jalena jane singkat padat mudah dimengerti iso montor mabur ki apa kuwi merpati apa kuwi garuda apa lion ki paling ora ngresmekne. Resmek niku mesti ngrawuhke Pak Presiden. Nah, genah kuwi. Sing numpake paling ora pengusaha utawa pejabat. Nah, motor mabur larang-larang kok momot kukusan iki dengkulmu mlocot kuwi apa? Ngono kok mudah dimengerti. Oh, urung rampung apa? Kuwi yo tunggale ra genah kuwi. Ngono singkat padat. Aku tak parian kowe dungono, wong loro. Ya, ngono. Oke. Okay. Ben buka kuwi ben parian. Heeh. Tabuhku ketelisot. Endi? Tabuh. Heh? Tabuh. Latihan kowe
Urung latihan wis kelangan tabu. Kulo jadi ana 5000 tabuk tabu. Lah iya. Gara-gara iki mau motor mabur kok. Marai iki raimu ki mripat tok. Lah ngapa? Lah iki kok kempit iki lho. Oh ya ampun lali. Oh. Entah kok iki kempit ora roh. Perkara motor mabur mampet kukusan. Lah koso. Yo, lagi sapa sing parikan? Aku. Oh, parikan yo ora genah ngene. Ya, yo. Surabaya endi talane? Oh, becak. Kowe ora wong PC ora ning ne. Ora wong uta kuwi. Kok iso Surabaya ngendi dalane kuwi kowe numpak bis lek sita to? Kowe ora wong bingung kuwi lek ne. Rawang PCM di Pate yuk renek orang parian rapate enjadah karep kukun pemuni parian orang renek jenjadah ya singapi orang marahi ya kue kue ya laya lae lo ae lo la Muhammad teraso lo la ya laya lae la ae ae lo la Muhammad teraso tan kocap po kecap po no dilat po no tutu lono sosor no dilasaran kokop po no amu tono jane peki arep cerita pendetel sate wah cerita kok dikecapi wong aku iki cerita tan kocap po saka saut kecap po no iki piye maksudmu eh ora tutuke kuwi eh iki ya lha nganu ki takon cerita kok dikecapi tan kocap po nalika ing taun 1811 ana sawijining mbok rondo bojone nang ndi jo heh mbok rondo bojone mati kok mati apa ditinggal mati kok matine kena napa jo kuwi lho sing ngerti iki lho matine bojone mbok rondo kena apa gak tabrak pitik tabrak pitik ora umum ha pitike satreke kok kuwi tabrak truk. Lah iya ning apian pitik. Koso. Piki ana wong crita iki aja mbok takoki wedhus iki. Ora takok rondone. Wong meneng crita kok ditakoni. Kok takoki rondone. Lah iya digenake rondone bojone iki mati apa ditinggal lunga kok ya. Kan ra gedah. Kocap katarita ana sawijining mbok rondo. Dene rondo kuwi wedo. Wis suwe jo lek rondo kuwi wedo. Lah iya. Kae wedo iki. Karep-karep ben sing waras kalah. Iya. Mbok Rondo kala samono duwe anak lanang. Jenenge Joko Tarub. Weh, sejarah. Joko Tarub senengane nggawa tulup. Weh, lha ini saka apa, Jo? Saka pring no. Weh, gedine kuwit ngerti sakme. Gedine sepiro? Semene. Kuwi lha tulup kok semono. Lah kowe iki ngerti to tulup ki umume sepira? Kok meso takon kowe iki aja kenyis ta wae. Takon ora ono. Ono crita kok takon e. Gawa tulup. Nek kala samono Joko Tarub numpak jaran ngetan parane. Banjur mlebu alas. Asal oleh mlebu alas ora cethuk manuk ning kono ana widodari sing lagi adus. Wah, ora cucul kuwi ya. Eh? Oh, kambi. Ya, mbuh ya ya. Jane ana becrita wedhus. Lah, widodari adus. Iki critane adus lho kok. Lah ya, cucul ora iki sak karepku lho iki. Kok melu telat iki ae lho. Wong widodari adus wae ora cucul karepe ora karepe. Kowe ngerti Jalena. Widodari cucul. Ah. Adus, widodari dari adus. Rikala samono kenalan karo Joko Tarub. Dino nganti temane dino sasi nganti temane sasi tahun nganti temane tahun berpacaran akhirnya nawang wulan dadi bojone Joko Tarub. Wah, dadi bojone. Sawise dadi bojone, suwe ning suwe nawang wulan banjur meteng.
suwene 9 tahun 10 dino. Ora umum. Pak, iki jane meten apa tumor? Kalau meten kok 9 tahun. Sangang sasi 10 dino. Sangang sasi 10 dino. Rek kala samono wis titiwancine Dewi Nawangwulan wetenge krasa mules. Neng kono ndelalah ora ana puskesmas. Nawangwulan nglairake nang Sis Kampling. Sis Kampling iki lho. Ora nang puskesmas lak mules sak. Oh iya iya. Banjur titiwanci lair pun nang jabang bayi. Brol. Lewu, lewu. Bajine lewu, lewu. Banjur nglairake bayi kembar nanging lanang karo wedok tegese dampit. Oh, bayi kembar. Sing wedok jenenge Dugang ini, sing lanang jenenge Dugang ono. Dugang ini dijak neng sawah seneng omah sapa, Gang? Dugang ono. Matur nuwun. Matur nuwun. Aku iki dong sing paling penak ngene iki ngono. Siap. Ora oleh nesu. Sapa sing nesu? Dido. Basara telah mengatakan innallaha ma'asabirin. Ya. Lah iya. Ora oleh nesu. Jane mau ki cerita wis apik. Apik critane. Joko tak rupo. Anak kembar. Ana dudo. Wah, kowe melu-melu kowe. Dudo. Hah, dudo. Oh iya beda karo mang rodo. Ya yo ki dudo. Hooah. Duwe anak loro. Jenenge Banting ana karo Banting ini. Banting ini dijak lunga ning pasar sing ning omah sapa, Gang? Banting ana. Matur nuwun. Matur nuwun. Nggih, piye cerita? Cerita apik? Manak iya anak kembar ora oleh nesu sapa sing nesu didol basara telah mengatakan innallaha ma'asabirin ora oleh nesu wong iki sing sabar latihan 5000 iki nganggo ngene iki mau ta sing sabar sing sabar iya sabar. Ya coba terbang. Aku ngetes kulite iki kate potipis. Orang iki jenenge nesu, kowe nesu. Aku nesu Rusia aku. Tanpa capo. Ana mbok rada duwe anak loro cacahe. Jenenge Keprukono karo Kepru ini. Kepru ini dicambone ning pasar sene ngomak sapa ta? Wong loro jawab bareng ge. Sene ngomak sapa? Ge. Ge sene ngomak sapa jawab bareng? Ge. Se. Ceritamu mung piye? Genahe piye ceritane? Ya ampun, ya ampun. Lah, kowe cerita. Karo nesu. Tutukmu banter banget rapati cetha. Yo semangat kok. Yo semangat iki kebanteran rapati cetha omongmu. Ceritane mau piye? Ana barade di anak loro. Oh, cerita. Jenenge Keprono karo Kepru ini. Kepru ini dicabokne ning pasar sini omah sapa? Tak loro jawab bareng ge. Ge, Tang. Kepru ini dijak ning pasar. Sing neng omah anake lanang. Heh? Anake lanang. Ya iya anake lanang iki lho sapa? Lho wong sing crita kowe kok teko aku. Kowe yo bodho. Sutradarane kowe. Aku. Skenarione kowe sing ngerti. Lah ya kok malah takok aku karo Jolino. Lah kuwi anake iki sapa? Tepru ana. Bar wis ora latihan wis bar wis. Bar. Pe dagila dhewe wong loro wis. Ya ora usah nesu ngono. Arep nyanyi PN 5000 PN. 150. Alah 150 apa? Oh paling ora itu pempres loro ini. Oke pempres si sapa kok iso? Pempres si raimu. Ya ora njuk nesu ngono. Nesu wong kok. Wong ana 5000 kok jaluk latihan, jaluk nembang. Padane
Ora sak tampane Mas, gludung kaya ngono. Yo. Gludung dhewe kowe kok nesu kanca. Kowe nesu ngono. Ora kena nesu. Nesu apa? Sing sing penting ki ning apik ya, Jo. Apik ngombo dupake yo apik. Wes dadi pemeran sing nganu ki apik lho. Dadi anu, dadi peran sing kira-kira ketula-tula ngono. Oh, apik, apik. Penganiayaan kuwi apik. Wah, iya. Kuwi aku kok isih wajah kan oleh. Apik, apik. Ya ming ngene, ya aku ya mengimbau to iki jenenge meningkatkan seni tradisional, ya toh. Heeh. Ya saya mengimbau kepada bapak-bapak para pejabat khususnya ya toh. Heeh. Ingin melestarikan budaya. Lah enek apa-apa ki apa nang gak wayang, apa ketoprak, apa kelenengan, ngono dadi iki seni tradisional ki ya ben urip. Oh. Ngono. Dadi tujuane kuwi. Lah iya no wong adek ki lak pelaku seni. Iya. Nah. Sing nglestareke sing nanggap. Oh. Ya ta? Mulane lek pengin lestari budaya niki ya nanggap seni kabudayane dhewe. Oh iya iya. No. Wah, ning ning sok kuwi nek budal ora ngene iki ta? Apane? Maine. Jok ini gimana? Wadah aku nasi domakat. Bener loh.